Haredang, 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 panas, panas, panas. Oh, ngeleh ini mang. Pak emang dia Pak ya? Pak, mateng segane? Segane mateng? Segane mateng? Apa lopo tawang sego iki? Lah aku ngeleh karo. Membudak badok kaya ora tau mbut gawe ngerti kok. Paham luru rasane rekasane ngene kok. Momongan manganae. Lah aku yo ngeleh karo Pak. Piye lho aku kene-kene iki urip apa wis ora kopen blas. Ora kopen piye ngono mbut gawe wis gedhe. Lho, aku lho TikTokan, ini iki masa ora kerja aku. Wah, sumpah nek terkenal, kok lak yo bangga mso. Yo nek terkenal nek ora bangga nek. Ya urung mesti to, Pak. Nek nopo terkenal dak. Ya. Pak wis tuwa wis nggo teken ngene kok. Ndak masak lho. Masa ora masak lho. Urung tuku beras. Wah, aku ini wis urip ning kene. Wih, Soro tenan aku urip karo kowe. Ya wis. Nek ono aku apa kok enggak? yo kowe ayo omahku. Bener anak ora kecekek kowe. Ya wis nek ono sut ae. Ayo. Ayo Sut. Ayo sut. Sik. Sut sik. Wah. Hartaku iki gahi. Yo, Salaman sik. lu. Weh, Kowe sing enggak tau menang. curang kowe moh, curang. Baleni neh. Ayo. Pindo. Iki ngakal ping pindo kowe. Nah. Yo kowe ayo sing enggak nendang. Ya wis lah aku sembgat. Nendang. Ini omah nih. Wis ora kopen blas. Mangan wis ora gekno. Titane aku ngono wis lunga sukses. Ora tak ide ngono. Omah ora kopen blas. Lapo. Mangan ora ana sego. Takok segone wis mateng omah. Ngomong-ngomong ngene wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. WhatsApp guys. Kowe tak sayang. Kok malah Sampun Pak, sampun. Wah. Ndak kuat aku pokoke nang ngene iki terus. Wah. Aku mau gara apa, Pak? salam kok gelem kok. Wah, yo enak bener. Jadi kedatangan saya ke sini itu mau memberi sebuah surprise, Pak. Surprise. Niki le wonten bingkisan. Niki wonten Bingkisan apa? bingkisan rindu niki. Seniki, Pak. Berupa sampah, Pak niki, Pak. Ya Allah, matur suwun, Pak. Lagi sepi iki kok. Ngomong-ngomong iki sapa ya nak kok kowe iki malah. Nah, niki le jenengan ben ngerti nggih. Ferdinand malah apa? Pak? Wah, jelas. Wah. WhatsApp, guys. WhatsApp. Saya, Pak. Jenengan kenal kula, Pak? Ya. Kenal sih. Wah, wis tau tak delok ning YouTube emok, Mas. Ya wis tak subret barang. Napa, Pak? Subret. Wah, niku sapret, Pak. Yo. Ngoten lho, Pak. Ngene iki piye? Gawean dinteni yo. Ora nek kate rumangsa. Padahal aku yo duwe kelebihan. TikTokan iso. Ya. Facebookan aku yo iso. Kurang piye neh jajal. Kok ora ana gawean sing luru aku. Piye? Jajal tak luru gawean ning YouTube nek ngono. Loh. Ye, malah Pak aku yang mlebu YouTube iki. Bah, karo anu. Sopo iki? Perdian palapa iki, Mas. Ini aku udah malah mulai nemoni Pak e, Mas, ben mlebu YouTube koyo iki. Wong edan tuwa iki, Mas. Terus niki ngeten mawon nggih, Pak nggih. Semoga niku bermanfaat kangge Iya, Mas. jenengan uripe tambah melarat. Mboten, Pak.
Tambah bahagia ngoten ya Pak, tambah Nggih. mulya, Amin, makmur. amin, Mas. Sepuluh tak lanjut rian ya Pak ya. Nggih. Tak lanjut bagaike bingkisan rindu lho. Nggih. Iya iya Mas. Nggih, Hati-hati assalamualaikum Pak Mas. ya, nggih. Assalamualaikum Pak. Muga sukses Basap, selalu. basap. Nuwun ya Allah wis duwe rezeki emas. Pak, Le, Pak, le. Pak. Piye le? Ya Allah, Pak, anake mulai kaya dicuweki lho. Jeleng wong tuamu kowe. Kanggo kowe sekali omam. Aku rene ape gawe sepuro, Pak. Pura piye le. Kowe kapan di ben yo tak maafno. Ini wong tuwa karo anak yo tak maafno wis biyen-biyene wis. Oh iya, Pak, aku kurane yo ndinge aku. Terus opo karo kowe. Kowe ketoke perantau merasuk ora. Ono aja nangis sampe. Wis tak maafno. Mulane gole dadi canom ku sing sregep petel. Gue yang bilang cano mau lontang landu blo dolanan HP TikTokan. Apa? Gue tak maafno. Sikilku. Lho sikilem. la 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 la